Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur kinasih. Mugi kananipun tansah sehat lan lancar anggenipun makarya. Amin. Pepanggihan malih wonten ing cariyos basa Jawi. Nah, wekdal niki kula badhe ngaturi cerita alaming lelembut. Anggitanipun A. Rosit kanthi irah-irahan Adus bareng peri. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Sendang kuwi mapan ana ing tapel wates desa. Manggon ana ing ledokan. Mudhun kurang luwih 10 meter. Manut critane, sendang iki biyen pasiramane Kanjeng Adipati Jepara. Yen kapinujon panjenengane mangenggar-enggar driya nanglang negara merlokake mampir siram ana ing sendang kuwi. Sendang kuwi dijenengake Belik Suci. Manut kahanane, sumbere kang gedhe lan banyune kang bening kimplah-kimplah iku. Mula ya wis pas lan jumbuh yen dijenengake Belik Suci. Yen wayah ketiga, sedina muput ora tau sepi uwong. Wiwit jam 5 isuk nganti jam 8 bengi. Gedhe cilik, enom tuwa, lanang wadon tumplek-blek ana ing sendang kuwi perlu ngombahi adus apa dene ngangsu nyupo banyu. Panggonane pancen rada adoh. Kurang luwih ana setengah kilometeran saka padesan. Mula kanggone wong sing duwe dhuwit, yen butuh banyu wegan jupuk dhewe, trimo mbayar uwong dikongkon jupukake. Dasare ya pancen ana tenaga sing mligi dadi juru kongkonan. Jenenge Parjo. Parjo iki pancen entengan tangan. Dikongkon apa wae tansah semaguh. Ora tau nulak. Dasar panguripane ya pancen saka asile anggone adol tenaga. Terkadang yen ora kober tenagane oleh njupuk banyu ya nganti wayah wengi barang. Tau kapinujon kakean gawean oleh njupuk nganti kewengen ing sendang kono wis ora ana uwong siji-siji yo. Kahanane sepi nyenyet. Mung keprungu swara kemrucuke banyu sumber sarta walang kecek kang ngrenggane wengi kang tintrim iku. Gumebiare lintang kang diratoni rembulan tanggal 14 cukup bisa madangi petenge swasana ing wengi kuwi. Sawise ngiseni blek nganti kebak, dheweke nuli tumandang arep adus. Sandangane banjur wiwit dilukari mboko siji. Gandeng kahanane sepi ora ana uwong, mula olehe adus nglegena tanpa busana. Lagi wae biar biur nyengkut anggone ngebyuri sirae, dumadaan keprungu swara. Lah kok ora sabunan to, Mas? Prasasat kadya tinubro ing mong tuna sinambring gelap lebat. Jenggirat dheweke kaget. Mandek oleh gebyur
karo noleh. Ora ngerti sangkan parane, jebul ana wanita ayu rupane wis ngadeg ngejejer ana sapinggiring sendang. Pawakane lencir, kulite kuning temu giring. Rambute dawa diore. Tangan kiwa sedakep ngekep anduk. Tangan tengen nyangking manci wadah sabun. Kelambine kebaya ungu terong, pojoke dibundeli ana ngarep wetenge. Dadane diumbar mbledeh. Jarite batik kawung mung dipinjung. Lah iki lho Mas, yen sampean arep sabunan karo ngatungake tangane ngolongake sabun. Matur nuwun nggih, Mbak. Jawabe Parjo karo nampani sabun. Anggone nampani tetep ora mingser saka panggonane. Aku tak melu adus kene ya, Mas. Muni ngono karo wiwit nglukari sandangane. Monggo. Malah kebenaran ana kancane. Bareng wis rampung anggone mbukai sandangane banjur nyemplung sendang tanpa wigah-wige. Wong loro padha dening legena kaya ana caraka. Sampean maju mrono sithik, Mas. Aku tak melu ngebyuri awakku. Muni ngono karo pupune disenggolake pupune Parjo. Mak prepet panone Parjo. Sirah muyeng-muyeng nanging ora wani ngulati sing nyenggol. Parjo oleh sabunan ora mung pisan pindho. Butuhe ora kareben resik nanging kareben suwe anggone adus. Dasare sabune arum sembradak. Embuh sabun cap apa kuwi? Kaya-kaya ing toko durung tau tumon sabun sing gandane arum kaya ngono kuwi. Oleh adus wis rampung apa durung to, Mas? Lah awakmu kepriye, Dek? Lah mbok ya wis. Lah mosok arep kungkum sewengi muput? Cah ayu kuwi nuli mentas. Parjo ya melu mentas. Loro-lorone nuli wiwit padha nganggo sandangane. Loh. Lah kok sampean sandangane dienggo meneh? Apa ora nggawa salin to, Mas? Lah iki lho, tawene klambi nggonen salin. Karo ngulungake hem warna putih. Katone kaya durung tau kanggo. Wah, matur nuwun meneh ya, Dik. Mau wis diparingi sabun. Lah saiki malah diparingi klambi. Ing batin Parjo gagas. Bocah iki saja ana rasa karo aku. Pikirane wiwit nglambrang separan-paran. Ayen pancen ngono wa, aku ya ora emoh kok. Gendeng apa piye? Bocah ayune kaya ngono kok ditolak. Golek omrono-mrono ora ya rekoso. Iki yen wong ora lagi bejo kaya aku, mongso entuko. Iki ra rejeki wong adol banyu. Ngono grenenge Parjo. Awis ya, Mas, aku tak bali. Bocah kuwi pamitan karo Parjo. Iya, Dek, hati-hati. Karo panyawange tansah ngetutake lakune bocah kuwi. Durung nganti adoh, bocah kuwi wis ilang diuntal petenge wengi. Parjo banjur krekel-krekel munggah karo mikul bleke. Bareng tekan dalan, dheweke mandek sedih lo. Wah, iya yo.
Aku mau kok ora takon ngendi omahe lan sapa jenenge. Aduh, lagi mau piye to ya? Ah, ya wis. Muga-muga sesuk bisa ketemu meneh. Grenenge karo nerusake lakune kanthi rasa ati kang rada cuwo. Nganti tekan semono, Parjo isih durung gagas yen sejatine sing ngancani adus iku dudu sabaene menungso. Mula batine tansah gleges-gleges rumangsa yen wengi kuwi oleh kabegjan sing ora ana tandinge. Bareng tekan ngomah, sawise nyelehake bleke isi banyu, dheweke langsung lungguh ijen ing emperan ana petengan. Karepe supaya ora diganggu dening liyan. Jalaran dheweke arep muter meneh kaset rekaman kang sumimpen ana ing pikirane. Sinambi ngiling-ngiling sakabeh lelakon kang lagi wae mentas dialami. Dumadaan keprungu celatune bojone. Wong iki kok nganti yahmene ora mulih-mulih. Agek menyang ngendi to? Loh, lah iki kok bleke wadah banyu wis tekan ngomah. Lah ning awonge kok ora katon benene. Parjo rada gumun sebab nalika lagi teko mau dheweke genteyang-genteyang mikul Black liwat ngarepe bojone. Lah kok saiki celuluk yen durung teko iki? Lah nalare kepiye? Apa dheweke lali? Parjo banjur mlebu omah. Ana apa to? Karo mlaku liwat ngarepe bojone. Sing dilewati meneng wae saja orang legewo. Parjo langsung jujuk meja arep jupuk rokok. Loh, lah rokokku iki mau isih siji. Lah kok saiki kari wadahe? Iki mau sing jupuk sapa? Pitakone marang bojone. Lah sing ditakoni meneng wae ora wangsulan. Ngingeti wae ora. Loh, kowe iki nesu karo aku apa piye, Bune? Ditakoni kok bisu ora wangsulan. Banjur salahku apa? Apa perkara aku mulih kewengen iki? Rumangsamu aku mampir ana omahe Mbok Rondo ngono apa piye? Parjo wiwit nimbangi nesune bojone. Nanging bojone tetep bungkem ora nanggapi omongane Parjo. Gape wae ora. Bojone malah banjur takon marang anake. Le, kowe mau weruh bapakmu? Boten niku, Bu. Lho, la iki malah ana lelakon ngane-nganei meneh. Ana uwong jenggelek ning ngarepe, lah kok malah ditakokake. Bab iki njalari getihe Parjo sing mau wis umup munggah tekan bathuk. Saiki wiwit adem lan mlorot meneh. Parjo banjur bali lungguh menyang emperan panggonane mau. Perlu arep ngudari reruwet sing gubel ana ing pikirane. Iki kenae kepriye? Mongko nalika mlebu mau mentas wae liwat ana ngarepe anakku. Teko kabeh-kabeh padha ora nilikuri marang kahananku. Lah apa klambi iki sing jalari sak kabeh kedadian iki? Parjo banjur ngadeg nyat mlebu menyang kamar perlu arep salin klambi. Klambi pawean kuwi dilempit disimpen ana jero lemari. Ganti klambi sing dienggo saben dinane. Bareng metu saka kamar kepethuk bojone langsung dibagekake. Loh. Lah kowe kuwi mau turu to, Pak? Tiwas tak goleki mrono mrene. Parjo ora wangsulan, mung nyelener bali menyang emperan meneh. Lambi sial.
mengkono grenenge jroning batin. Ing batin dheweke ngungun marang lelakon kang lagi wae dialami. Nyatane sing ngancani adus mau bangsane lelembut sing membo-membo menungso to. Dheweke wiwit perindang-perinding kitoke. Tujune anggone srawung iku mau ora kebablasan. Umpama kedelarung-delarung ngono, dadi opo aku mau? Ya untunge bocah mau ora maling rupa sing gegirisi. Umpama ngono wae dheweke mesti bisa semaput nganti tekan esok. Sawise tapis pangungune, Parjo mlebu meneh nemoni bojone. Dheweke wiwit nyeritakake sakabehing lelakon saka wiwitan nganti pungkasan. Jroning batin dheweke janji ora bakal menyang Sendang kewengen kaya mau. Dheweke wis kapok emoh ketemu meneh karo bocah ayu kuwi. Bareng wis ana seminggu saka kedadian iku, Parjo kelingan marang klambine pawewehe bocah wadon ing Sendang. Bareng ditiliki, klambi mau jebul wis ora ana. Sontoloyo ane, jebul dijupuk meneh to iki. Ngono kok ya ora kondo-kondo. Kapok aku. Judel. Mekaten wau waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.